apa kang kemelun kala nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng kasaning para tamu kagung miwah putri, dumateng sesepuh binisepuh ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung para pepunden pangambahan-pangambating projo ingkang tansah dalam tresnani. Ugi mboten katelumpen dumateng para-para santriwan santriwati ingkang tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Satenipun semoga kita sarang-sarang ngaturaken puji dan syukur dumateng asmane Gusti kang maha baik dumadi salat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kala tengga-tengga safatipun ngantos ing yaumul kiamah samangke. Awit wekdalari punika kawula lan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan sahingga saged makampal dalipun Bapak Sugino dalipun ngadiyem dalah besan kinasih Bapak Soekarta dalih Bu Titin sapalu paridonga pangestu medaleri punika panjenengan Bapak Sugino dalih bunga diem sampun netepi darmaning sepuh hamala kramaning putra kinasih lajeng Sri Sisilawati kang sampun kelampahan dawuh bagus raga restian mugi pinaten sarempi tembun ngebleber-bleber kanggo keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk kanjeng tresna jenengan putra putri yang soleh lan soleh Allahumma amin kuasa kadang saking suka laras campur saringan tibun pangkasani panjenipun yang maswa Triwardoyo bijil saking pondok aren kita Tangerang kuasa kadang ugi katerakan geng panduun kadung dulur-dulur sedaya pecinta live streaming wonten channel Anugerah Mandiri Jakarta Kopayu Audio Sound System kuasa kadang saking suka laras dimana kami diwati jangkep sekawan casahipun samangke wonten dulu ganasnya Indonesia Rizka Morska Gea Monica sampun siagung diri hangi karyo semoga jenungi pun ganasnya Indonesia Gea Monica bijil sakila dari Seragen Asri lang lang manggu manggu ingin ngongkok kali jumlingi pun di Amel Suko Laras kesambet Widuwati selajengipun bijil saking Jawi bagian tengah biasanipun Dek Siva Suko Laras dalam piyambak Gino Wibowo mijil saya kelihatan Seragen Asri Sukoh Dono Bendo RT 7 RW 5 sinambi lelenggan sinambi hang rapi didar sampun cuawi sunggo sarang-sarang kita membidang ketika disebuti kiprah saking kadang-kadang pakyupan campur sari Suko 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 laras campur sarinya Indonesia sugeng siang sugeng midang ngetakan nuwun matur nuwun. Peleng semoga berkadang saking suka laras. Hey!
sambayan natepi wajib dawuhe pangera jangkepe